Wah, penak sing endi? Ambo aku rung tau ngrasake kabeh. Sendia kita uyah. Oh ya se. Kesel untuk Seno Setiagi gaduh tuhojo ngudar luwe kapok gue bapak ini nesu ngono kae buanting buat ngudar luwe. Koko Prabu dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabdanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Soka Lima jagat wasaning Bathara Wayatra jagat Yayi mbok menawi wonten pigatos Bapa Penemban Durna tumuli sowan wonten negari ing Ngamarta langkung sae katimbalana menapa pigatosipun menapa saking ngarsanipun pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu kula aturi pinarak ingkang langkung sekeca Yayi kasinggihan Bapa Penemban sarawu paduka Bapa ing Soka Lima ingkang putra ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Bapa Penemban Durna ing Soka Lima Bapa Penemban Semban kula ing Soka Lima Bapa Penemban Kumbayana. Astaka swala sila berdoba. Suwanu gembol sumarante sumarante awela awela. Lha nuwun nggih, Nger. Sampun kula tampi asung pasganipun anak Prabu Ngamarta, akarya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Soka Lima. Namung kemarang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa Kunjung Ngersa Paduka anak Prabu Ngamarta, Nger. Anak Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murdo amawahana kabagyaning gesang kula Bapa Penemban mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban Durna katuran karahajan rawuhipun Bapa Penemban oh gandhok bleguduk anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, mekaten Penemban. Oh inggih nggih, Ger, nggih. Tansah pinulunganing kawidadan ing sami kula sowanipun ing Bapa wonten negari Ngamarta, Ger. Ampun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula. Ngersanipun paduka anak Prabu Indrawati. Kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula sampun mboten kirang prayogi, Ger. Anggen kula ngabantur ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katuru Durna bapakku. Anak-anak nganindita. Bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Werkudara, Bratasena. Tak tampa kowe ngaturake bukti karo aku ya Sena. Ora liwat pangestune bapak tampanana ya Cak Bagus. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nggon melenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning bapak ana ing negara Ngamarta. Telung dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari. Iya. Apa wis tak gunake? Iya, wis. Merga kuwi kawruh kasampurnan, kawruh panunggal. Manjing suruping pati. Aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sadingah wong merga yen to wong sing tak wenehi kawruh mau katabetan rasa angkara murka. Wekasan kawruh mau mung bakar ngobar jagat saisine. Ning ewon mau
duwe rasa becik atine apik, bebudene ya becik. Mbok wenehi kawruh mau bakal mbabar katentremaning jagat raya Werkudara. Durna bapakku ngestokake dawuh. Heeh. Prayogakno nggonmu lenggah. Kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Bapa menemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anakku murid sing bagus dhewe Janaka. Pangestune bapak tampan ana ya Janaka. Kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Piye Sembadra ra apik-apik wae to? Pangestunipun Bapa Durna tansah pinayunganing kesarasan. Syukur-syukur. Sri Kandi? Inggih. Pinaringan waras Bapa menemban. Manuhara? Tasih pinaringan waras. Larasati? Sedaya pinaringan kesarasan. Sing jelas sing ngendi? Mboten wonten. Syukur, syukur. Sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka? Inggih. Kudu adil lahir lan batine aja banci timban ciladan. Mboten meremban. Mergo mengko dadine ora apik. Inggih ngestaken dawuh. Bapa penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nek kula sedewa tak tampa. Pangestuku tampan ana ya kembar. Kula pun dinggo jimat paripih. Lho niki, kula pun dinggo jimat paripih Bapa penemban. Kok isih ana panitia siji sing rambagekke iki. Setyaki, wonten timbalan. Kok ora mbagekke Begawan Durna mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi. Ning jaba ngopo? Mangke mriku perkawis kula. Heeh, wis ora apa-apa. Ora apa-apa Setyaki kok ora mbagekke aku ora apa-apa. Nek pancen nggonmu karo gething karo aku nganti tekan lahir batin. Nganti ana wong tuwa teko ning negara Ngamarta kowe tanpa mbagekke tanpa segu. Kowe tanpa mbagekke karo Begawan Durna ora apa-apa, ora apa-apa. Wong iki mengkari unduh-unduhane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbagekke ora ngerti tata krama karo wong tuwa bakal entuk welaking dewa. Setyaki, wonten timbalan. Aja nganti gawe ku cemas maning nata ing Durawati mbagekno sing apik-apik Begawan Durna. Samir Harjo rawipun. Slamet Setyaki. Syukur. Lho. Kok ora penak to? Mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk. Ah, ngono ra gawe pareming atiku. Pangestuku tampan ana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur, syukur. Tentrem atiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapa menemban Durna. Wonten dawuh, Ger. Wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapa Penemban Durna piyambak menapa dipun utus dening Kaka Prabu Duryudana ing Ngastina. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Kemarin kula badhe mundhak kersa patukan anak Prabu Puntadewa, sewu lepat diagung pangaksami. Menawi telepate ngaturipun ing Bapa ing Soka Lima kepareng mangul birna sih samudra pangaksami. Menika istripun ngaten. Sowan kula menika mboten saking bikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten tigang candra etang kelenggane kanggo dinten sak mangke menika. Negari Ngastina menika kados nampi pegebluk. Negari Ngastina menika kados nganti nepelaking Jawata. Negari Ngastina nampi welaking Jawata kasinggihan kan. Kanthi para kawula kenging sakit sonten tetiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sedaya tetanduran tanem tuwa ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka. Toya-toya sendang sami asat. Mongko ketiban ketiga ngerak angagak-agak. Ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga. Bekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina. Dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sak kathahing sesaket ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula. Mila mboten napa maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Inggih Bapa menemban. Oh inggih, Ger. Panjenengan menawi rawuh wonten negari Ngastina mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu ngelus dada, ngelus dada. Kula piyambak mboten mentala nyuwupi dhateng kawontenan negari Ngastina. Kathah para among tani ingkang mboten saged panen bekasan kekirangan boga, tumunten nandhang sakit, sasampunipun injek sakit mboten saged dipun tulung, sonten tentu pecah. Sampun kathah pinten-pinten kawula negari Ngastina ingkang dados korban.
dumados sing pageblug ing mantuk wonten negaring Astina. Mekaten panembahan iki nggih. Kula piyambak boten mentala kok nyumurupi dhateng kawontenanipun negaring Astina menika. Kula piyambak boten mentala. Mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel, sonten boten menapa-menapa menika pecah. Mongko boten mawi sakit. Wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah, ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan. Sonten mongko boten wonten menapa-menapa namung radi masuk angin ngaten terus pecah. Menapa boten mengerikan. Inggih. Kawontenane kados mengaten menika kathah nggih, kathah. Bakul enjing dodolanipun laris. Mboten kanthi kanyono-nyono, namung kelilipen kok pecah. Lho, namung kelilipen bapak. Iki kelilipen watu sak trek. Dumadakan pecah. Menika marambah makaping-kaping. Wah, mboten namung para among tani najan. Sedaya para nayaka ugi ngaten, nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun. Minangka dados nayakaning praja, mboten nganti kanyono-nyono. Enjing wangsul wonten griya sonten sakit enjingipun pecah. Pokoknya mboten ngantos ngangge petangan dina. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Ngantos menika wong sal wangsul. Ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung. Nggih. Dumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh kaliyan kula. Bapak Durna panjenengan menika dados pujangganing Praja Ngastina. Kula aturi manekung dhateng panguwasaning dewa. Nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan. Kados pun dicaranipun supados negari menika Ngastina menika waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih. Sukra Kasih. Malam Jemuwah Kliwon. Nggih. Ing kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Kula minggah wonten ing sanggar pamujan. Manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nampi menganing dewa nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merpeki dhateng jasad kula. Tuwin paring dawuh, "Ong ilaheng. Begawan Durna, negara Ngastina iso waluya nirmo temah jati, jati temah mulya, yen ta kudu disranani wujute ya kuwi ingkang winastan Gandhik Malela Watu Cani." Gandhik Malela Watu Cani. Inggih. Tumuntun kula jugar saking tapa? Pungun-pungun amargi kula piyambak mboten mangertos wonten pundi durungipun Gandhik Malela Watu Cani. Kathah rencang-rencang Brahmana Pandhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi durungipun Gandhik Malela Watu Cani menika kala wau. Ewadene sami mboten mangertos, bingung raos ing manah kula. Tumunten kula emut. Kula kemutan. Bila kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa. Mboten kok pendhawanipun. Nanging Pandhawa menika sinandhing dening setunggiling Nalendra ingkang panci lantip panggraitane torto pinter dasare titis dewa. Mboten sare kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati. Ah, kawuni ngono. Niki wau jancane kula mboten bidal saking perdelapan suka lima, nanging kula bidal saking negari Dwarawati awit saking pertapan suka lima kula jumujuk wonten ing negari Dwarawati. Nite bis jalur 1A. Dumugi Dwarawati lah kok suwung. Mboten wonten Nata Ndarawati ngendikanipun bidal utawi sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten mangsul wonten ing Soka Lima, tumuli kula bidal dhateng negari Ngamarta. Oh, syukur-syukur, Nger. Wonten mriki pinanggihan Sinu Prabu Ndarawati. Samangke kula badhe wonten perlu. Wonten Soka Lima ing penggalih paduka anak Prabu maring ngomerdal sawetawis. Anggen kula badhe-badhe sak pejagong lan nata ing Ndarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Menawa dipun parengaken, Nger. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Bapa Panembahan Durna mboten betah kalian para Pandhawa. Namung betah kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Betah kalian kula. Inggih kasinggihan menika Koko Prabu. Menapa dipun keparangaken sawetawis kula radi majeng anggen kula ngabiyantara. Kula borongaken purbawasa nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Bapa Durna wonten wigatos menapa kalian ingkang putra ing Ndarawati? Ngaten nggih, sampun kata-kata nggih kula manunggal atur. Mesthinipun anak Prabu Ndarawati mboten badhe kekilapan menapa sampun laturaken sanesipun anak Prabu Puntadewa babakan inggih menika ing winastan Gandhik Malela Watu Cani. Gandhik Malela Watu Cani menika dados srana waluyanipun negari Ngastina ing Taman Pegeblug.
Monggo kula sampun nyuwun pesa dhateng pinten-pinten pandhita Resi Winasih Sewa Sugata. Ewadene boten saged ngaturaken wonten pundi dunungipun Gandhik Malila Watucani. Tumuli kula ing dhateng paduka anak Prabu Indrawati. Sinuwun. Mugia paduka kepareng nglenggahi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa ingkang tukang nandung kabagyan, dewa ingkang ngandung katentreman. Wonten sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Indrawati paringa Pali damar dateng bapa ing saka lima. Paringa pepadhang dateng kula. Wonten pundi dunungipun wujudipun Gandhik Malila Watucani menika sinuwun? Bapa Duno, wonten jawab. Estunipun menika kala wau anggen kula sowan ngabian rongsanipun Nyai Prabu Darmawaji. Menika ugi ngrembak perkawis sanginipun Nyai Prabu badhe ambangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Mongkang sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu, menika dados syarat srana para Pandhawa nggenipun badhe mbangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Mila kula nyuwun pangapunten menawi kersa lho, menawi kersa Bapa Durna kula aturi ngalah sawetawis. Mangke menawi sampun purna para Pandhawa nggenipun mbangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa, tumuli Gandhik Malila Watucani kula aturaken wonten negari Ngastina. Mangriyen to, mangriyen. Syarat menika gang kagem sarana supados para kawula menika mboten ketaman pegebluk tekesipun para kawula menika mboten dados korban lelampahan ing dumados wonten ing Garing Ngastina. Menawi namung bangun menika lak lagedipun sagedipun cancel. Tekesipun sagedipun undur wektalipun. Upami bangun sak menika menawi syarat menika kedadipun betaken kangge panggesanganipun tiyang kathah. Lak langkung wigati kangge panggesanganipun tiyang kathah to, Nger. Gandhik Malila Watucani kula bayang rupin wonten negari Ngastina, mangke menawi Ngastina menika sampun padhang. Tumuli kula kondhuraken wonten sanipun anak Prabu Puntadewa. Lah, sakmenika kula nyuwun keterangan. Gandhik Malila Watucani menika kula nuwun sewu, papanipun wonten pundi? Nuwun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe mujuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe mbangun Prabu Suyasa. Mangkene piye to? Menika nyawa lho, Nger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina, nyawanipun tiang-tiang kawula sak negari Ngastina minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina? Kula nuwun sewu, sing dadi ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah nggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kenceng ing pernatan amis bajing ning negara iki ning pundhaing ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malila Watucani. Ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun mulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi dunungipun Gandhik Malila menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kono-kono. Kula nuwun sewu. Apa kurawane sarta ratu Ngastina kuwi wis padha ra weruh mripate apa piye? Apa mata batine wis padha wuta ing atase ping goleki Gandhik Malila Watucani kok dadak nyroyo wong kono-kono. Kula nuwun sewu lho Bapak Penemban. Kula nuwun sewu, kula namung mujuk atur. Menawi jengandika menika kula nuwun sewu menika dados pujangganing Nalendra ing Ngastina, pendhiringanipun kok dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenengan dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban. Sontoloyo bleguduk manyar-manyar mrigantil butute Yamaha bebek. Lah kok dadi kaya ngono kowe sinuwun Darawati. Malah sampean luput karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaring Nata Darawati ning kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandung kabagyan, dewa sing ngundang kandung katentreman. Ning nyatane sampean ora iso gawe tentrem, sampean ora iso gawe bunga. Wong liya sampean malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dunung ing Wisnu? Nek ngono Wisnu sing mapanane nang anggane Ratu Darawati ki menggara, ora ana nyatane. Nyatane sampean mentala nyumurupi pati ning para kawula sak negara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi regane atuh. Blok.
ban suaramu waning hias karo Kanjeng Prabu ngalingi-ngilani dadaring Kanjeng Prabu Ndorowati jeleh nyawang jeglaring jagat eseming rembulan hayu aja ngunek-unek ki sembahku Setyaki sing ora trima kowe ngapa kowe aku ora ana masalah karo kowe kok yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Kanjeng Prabu Ndorowati iki sesembahanku aku Senopati Ndorowati yen nganti kowe wani nyama asmane Kanjeng Prabu Ndorowati aku sing ora trima wah bungkik ora nyawang iki sapa iki guruku iki tak anggap bapakku kowe wani unek-unekke Durna bapakku aja mungsuh Durna mungsuhe aku mungsuh sapa-sapa aku ra wedi wah idak mutar mutar kowe ayo ah pinter Werkudara pancen wasis tenan kowe ngerti labuhane wong tuwa kowe ngerti nek aku iki gurumu kowe ngerti nek aku iki bapakmu mula nek aku dunaunake Setyaki kowe ora trima bagus kaya ngono kuwi nggir sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi nek nganti aku diajar karo Setyaki nganti aku diwanene karo Setyaki kowe kudune ora trima mergo kabeh ilmu sing tak paringke kowe iki saka bapakmu Begawan Durna aja kuwatir Senjaki melu maring anu karo kowe maning unek-unekke karo kowe gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, wis Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndorowati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki? Mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sang gleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki menggari piye? Loh. Lah kok sinuwun Prabu Ndorowati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu menika sanes kula ning Werkudara wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unek kok panjenengan diunek-unek Setyaki menika sampun satrepipun wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unek karo Ratu Ndorowati kula menika ala-ala ratu lho kula menika elek-elek Nalendra ora dicecamah jenenge sak penake dhewe ngrungokke ora goboke gobok kuwi iki ngrungokno Werkudara kok ya ngrungokke gayeng iki wis jelas gayeng nek carane kaya ngene iki Werkudara mungsuh Kresna aku diajar Senjaki kok tetep perkasa terus tak aku wah mbok ora weru wani ngajar karo Durna bapakku aku musuhe mula sinuwun Ndorowati tak aturi supaya bloko wae timbangane kok kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan dadi gegeran ning negara Ngamartaya kowe bloko gandhek malah watu saniki papane menyang endi yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae aku nglakon ngamuk punggung ning negara Ngamarta Werkudara Werkudara ayo didunke wah wani jotos Durna bapakku wani wae wah batik Werkudara Werkudara ayo didunke didunke Setyaki mbok dunke apa ora Setyaki ora mbok dunke aku ora urusan perkara Prabayu Suyasa ora urusan perkara Prabayeksa arep iso mbangun ya sakarmu ora ya sakarmu ayo didunke Werkudara piye Setyaki lara ora mboten ya wis wani jotos Durna bapakku wani wae wah wangsulan Werkudara iki ning kraton lho Werkudara mbok ora cengkiling ayo lungguh ayo sing pernah ora pernah wis kono aturan Dewi Negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton kapok ora wah iden ana Setyaki wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya. Iya. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe tak kon jotos Durna kok tak jotos. Hm?
dasarmu apa? Mangkel, sengit. Pendito cangkeme merat merot. Jotos wae modal. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe kowe iki luput, wong durung ana apa-apa, durung ana dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen tok antem ora apa-apa. Lah rak ngaton nyuwun pangestu. Pun kakang, lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta kok nangis kaya cah cilik. Enten napa Dek Mate? Pripun kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampil sinuwun Prabu Darawati supaya nyuwun priksa wonten mriki durungipun gandhek malih lawatu cani. Nggih. Neng sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu, nesu kula. Nata Ndarawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Ndarawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Ndarawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng riku niku ana sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga dewangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske golek unek-unekke karo sinuwun Ndarawati. Kau orang ngerti sangkan parane yang bilai Bruce niku senjakin jotos kula kula kontal nanti tekan jaban pendopo negara yang Ngamarta krekel krekel ajeng tangi itu bro senjakin diajar boten sah nangis udah nangis piye lara ditanya uang gak akan udah nangis Kurawa diketapke. Barengipun Setyaki tadi kepalang, Setyaki dundurke. Kula pengen nadu arep karo Nata Ndarawati. Aja kula nyuwun suni prisa. Tong pun digandhek malih lawatu jani. Oh nggih, nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karoan iso menang. Pun pokoke diketapke di pating. Nggih, ngestokke dawuh Kakang Mremban. Setyaki Kartomarmo aku ngerti yang kowe bakal milani karo Begawan Durnohayu Kurawa aja maju ijen krubuta leganing atiku wah kemewat ucapmu keparat aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe sing dadi nyatane kene marakaning patimu gletho ndasmu mati selawase urip parat Oh,
Gatotkaca Siwa Surtayu aja gawe geger negara Kamarta. Ah, kukut jagate negara Kamarta mati. Wah. Ngger. Wah. Wah. Torjo. Wah, mati kowe. Wah, untuk. Direh. Kowe mau maju mempeng sing tak goleki sapa? Cencaki. Ketemune gentone. Mula aku melayu baik. Perang kerasa milih-milih mungsu. Weh, nah aku ya milih. Aku coklat cocok. Kalau mungsuku aku ya milih no. Mocok aku muncul untuk Cina, jelas kalah, yakin cumpa. Arbo kalah nih wong mandi maju perang itu duwani dadaki perkoro. Yuk, kuyo paku sing tekaning pati. Begawan Durna Argawi geger negara Ngamarta. Anak-anak pendowo sing ora trimo wadi. Bali ora. Nek aku Bali, nek aku. Ning kula waliane ora Bali, mosok aku Bali dhewe. Engko dikira ora kumpak. Terus, ya pelang lah kitang dilo-dilo. Mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki coyo abot. Liane Gatotkaca lah. Liane Gatotkaca kalau wonten cenomo aku yakin cuma nek kemluk Purkasa Trilok iku Gatotkaca aku gak yakin. Lumangsa aku kok mungsuhe abot-abot ta iki. Pak Dikersani pun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Iye, kelemon. Aku lha pate ojo nang karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean yo wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tiban tangan jeblok silamu. Yo tibano. Aku kena tangane Pak Dewo Durma Gati ngglethak meguru karo kowe 20 taun. Wo aja combong. Aja umuk. Wong kibil ngopo? Wong libil. Kibil. Wong kibel bakal kejungkel sing dadi nyatane pecah dadamu yo wis jan sing seru iki wis celo kok ora krasa sing kudu menungso iki dapulmu umume diantem iki caula-ulane kowe gletak lha kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget kala aku. Kena aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati, mesti. Jajal po. Kiwa semaput. Wah, lekoco kabeh iki. Padahal aku wis kebajut ngantem ya. Heeh. Monggo hukume wong ngantem kudune dibales. Nyo. Gage. Aku tuh antem tekan yang pati terima olah dari kulawang. Ayo, aja lah canda tak lebih gawi ke, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal buat band, ulip tu ya uya utang ya kok. Modal ya band. Singgah di bangga barangmu ya Pak Di. Ah, singgah di bangga utang apa lo, utang apa lo. Aku mati dijual gak ke anakku, antar cina anak ibuku dulu. Malamku tanpa pepinjan. Mula dadi wong e ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono iki tak sawang Durma Gati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antasena iki cah kae wis edan po ya.
Lah ngandel ora. Diantem pisan geledak kowe. Dur. Urip apa mati le? Urip. Gini iso wangsulan. Setengah mati, Man. Oh. Urip ning setengah mati. Heeh. Oh. Mbok duripke meneh. Wis lah ijo. Aduh. Aduh. Waduh. Wah. Piye, maju po? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sopo sing arep maju? Watak, watak. Watak titah. Citraksi. Nggih, Man. Maju po. Mumung suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarja ana, Setyaki ana. Wedian. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju oleh, nggo netepi kewajiban. Kuku. Kuku ora terus menggawan. Susu-susu ora merata, jaja-jaya merata, imbang yen pepepodo-podo. Nenek-nenek Kartomarmo Surtayu, Sutama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa, ning iki aja dipepapandang sebelah mata. Mang tonton, Man. Antasena Gatotkaca, Antarja Setyaki, telung kedheping paningal. Sisirae ora tak jangkeng teng ngarepe sampean. Trima kukut jejejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa. Mamang tonton. Labrake kabeh. Sesentiaki dasar para nyoto citraksi iya arep ngopo ngelabrak dada dapurmu kok kowe aja gegembelo sirammu gegegleleng pacakmu iso ngangalake Kartomarmo medho janji ah Satama karo Durmagati totok kalahke neneng citraksi iki senopati sesungguhnya arep ngopo tiban tangan jeblok sirammu mulu mati dereng aku lek ayo aku Surabaya jaya mata imbangnya padha gape aku iso tok timblis hooh nenek liyane mongso bodho nenek aku aja tok gawe sesak kepenakmu de Pak De Citraksi aku dudu Pak Demu siwa sapa siwa tentrem pak kelakon mati dening aku gimer siramu modar kowe Surabaya jam rata imanyan bondo-bondo iki Raraden Arya Citraksi kudus bapak-bapak wong sorjo Antarja kok wong sorjo iya kowe termasuk mungsuhku Idian mboten nginten menawi Pak De Citraksi dalu menika ngedapi-dapi apa-apa pancen sasa ora-orane aku wis meguru ning ngene Mak Irot mula titit natah mendat jiji jinara menter
Oh, arep nyoba tetetetangane Citraksi. Moyo tibano, mati jeneng aku e. Motor e. Iki Pandhawa ya dudu anak-anak Pandhawa ya dudu. Kok kowe sapa? Lha lha kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengen tak sisirnake? Padha karo gosek ta. Wong maju perang kok sliliden. Edan. Hah? Malah guyu. Piye, Jedi? Sesa sampean weruh tandang kula. Heeh. Sesentiyaki kula tantang dheweke pucet kula jiotos. Kuku-kuku kula jambak. Kula tendang. Kuku lon joget sampean weruh. Weruh. Aku ya gumun, kowe sapleke nane Mak Erot kok gleleng ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatut Kaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula aturi mundur, mundur dengkulmu melocot. Yes. Gegak Gatut Kaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Ha. Anake Werku Dura sik mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah. Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le? Arep melu antem dasmu, Des. Cacacacacacan gak rambutnya tendang jil kontal suka kaduan nontosin ini kuruh kula melayu man. Oh kuku kula ya lah iya ilang nontosin aku ada uang bedok lumuh banget mendelik matane kue sopa kue kue duduk kurawak kue duduk Pandhawa kue duduk anak-anak Pandhawa lak kue maju perang kuku kula rung ngomong-ngomong wis didupak dodo kula jies wanten rai kula jies candak banggaan kula buante kena ngebuk bruk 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 tele-tele-tele kulon tele-tele ora kebablasan sak urup tele-tele-tele dene rasa tele-tele-tele man bareng kukulon-kukulon kulon awak kulon diangkat set terus ngerti-ngerti mak slep kulon setengah mati niku setengah semaput ning cangkem kulon isih iso ngrasake kula al ngoten kaya kaya en terus kula mempeng paman nun membareng entek kula ditendang dia rekane arep sijine ning riko omong hes iki dienggo sengkune ngoten niku iki ra omong kosong lho iki tenan sesasasas tuh mangbok tak ke nginek nganti ke ngapus tak kepruk watu sirahmu ki mumpung aku haus lagi mama mangbok tak ke nana buat mama mang tembong dewe asli mulai ngata niku mumpung kuroro yang arah ngapus ya bawa susu sumpah ajeng kulot si jina ajeng kulot cekal niku nih ditamplek tangan lo iki gue sengkuni ngon tanah sampean di ngengah iman iya bangane mulih neng pelosok jenar mbok ya geliak-geliak ngowo berak belirik meripate
Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Hei, senang. Jarene lho. Jarene opo? Jarene. Iki sing siji nggo aku. Lesi sing aku. Apakah betul? Wani kerasani ketini gerayak ketok gulungu maju tendang mutan udah masalah tendang gak? Kui si tunggu aku apa udah? Nek ora aku tak mulai setan rata-tanan tuwean ora golek dalan becik, ora golek dalan sesape nae dhewe. Seger, Man. Seger ndasmu. Oh, cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Donga pripun, Kang? Maning jajalanan sukertaning bahwa iblis lanat oh Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna kowe gawe cintrangane Begawan Durna sagedhakan iki kowe iso nampani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe Setyaki Balan. Boleh belajar kulungkir kok Melayu ngopo? Durna culika culikane ngasto Kyai Cundha Manik monggo menika pusaka digdaya menika pusaka ngedap-edapi terus kula ajri ngene wae aku tak takon karo kowe kowe jujur ya Lek jane sing tok ajab iki ngopo to? Jane nek ora ana ora sang nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa ning kula menika gething nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sak menika mbeta Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jiwatosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mletu njeron bumi. Ngene Durna isra nggawa Cundha Manik ajaran sak pole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencangi ingkang rama. Bapak Werkudara apa? Iya. Mengko digawe srana bapak menjleh le nglabuhi Durna carane. Pokoke manut aku. Oh iki ngisahaken dawuh. Kowe ngadeg nang kene aku tak ambles bumi nek Durna tekani aku tak nang burine Begawan Durna Cundha Manik tak jupuke kolonen. Oh iki. Estu lho kene. Tenan rasa kuwatir. Daya sekti kalintang jayaning merat ngaku aku apa yang tanding bapa ting yudhani kau orang bakal menang karo Begawan Durna apa kira-kira kuat nadai Kyai Cundha Manik oh sencaki kau jok gembiru sirahmu geleleng pacakmu ke Setyaki Kyai Cundha Manik kita maki gunung jugruk segera set nemeng kuandamu bakal tekan yang pati
Ora bakal aku mundur jangkah. Loh, kowe wani nadai Kyai Cundramanik? Sing tak wedeni apamu, babuk, babuk. Lah kon cocok Kyai Cundramanik ora tinjau akhirat. Aja tundang Bagawan Durna. Iki merga nanti atasena sing ala. Wah, setia gila tukang motor, gelundung-gelundung. Gelundung aja lara aku, Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake werna-werna. Dijotos, ditendang, dibentang. Banting. Banting. Dikeprok-keprok ke awakku. Aduh, lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Wong lara kok iya. Minggir setia kita oyai. Wanita sio karo guruku. Wah, setia kita banting muter. Banting. Setia kita dibanting. Doyak. Apa kowe lilo? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu bukan terus diajar sampeyan dhewe? Durna iki pelita manyar-manyar kondang kalau keng rajakan iki berbeken marang komandane Bagawan Durna. Lah kok dadi mendigo suwi-awi karo Setia Ki Doya. Setia Ki Doya, pateni. Wah, bungke. Karo Durna kuwi wis menangan Senjaki, ha. Wis dadi wong duk jeng, ha. Oh, kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Canda karo Werkudara sabetke. Berbatan sumyur kuandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Ah. Aja mbok anggap aku wong loro saudara telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati Durna ora ana ing kembakar wani tumandang utawa njotosi karo Bagawan Durna. Tentrem uripku nir ing sambikala cinakena kanugraning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Eh mesti arep jotosi aku ta kowe. Ala. Ketara akikmu tok walik kabeh. Jotosi iki mung kari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani mak cilik Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Senjaki ngelabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara Senjaki pateni. Senjaki doyan karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek mak cilik Setyaki mati aku ora trimo. Nek ora trimo terus? Aku jotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran mak cilik Setyaki tekaning pati. Maklutsu? Maksud lu aku sampean iki pendhita kok dadi sampean ora golek dalan sing padhang ning malah sampean bujuki bapak supaya
Joto si Mak Cilik Setiaki, gede ni materi Mak Cilik Setiaki. Nek nganti bapak materi Mak Cilik Setiaki, Siwon, Dworowati ora trimo kanggo kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kabeh mau sembri saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wegah antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumberi sapa? Antasena. Sumberi sapa? Malah nangis. Belajar bahasa Inggris. Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara, help me. Kuwi artine Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong wis ngoyak sediake kokon nganggo helm. Help me, tolong aku. Aduh, aku biar mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris ta karo Kudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku karo Kudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Gawe bombong atine bakal anturna. Apa ora kowe? Werkudara ki aja kok mateni Setyaki. Werkudara ki mateni anake dhewe wis teng mentala, mergo anake dhewe wani mulasara karo mbahne. Mati kowe Antasena. Mati kowe genah mati. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Oh, ayo sambata kowe legane atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu gadot kaca antar jo tak gawe pateni karo Werkudara. Ngancing. Guyu kok ora leren. Ngancing telake. Setyaki. Yo. Aku tak takon karo kowe. Takonno waton rangel-angel. Engko ndak bijine elek. Sing akun Kakang Mas Werkudara ngoyak aku sapa? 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 Ora ngaku tak kepruk raimu. Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing ape wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Jaluk ngapura.
Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Njaluk ngapura. Ora apa-apa. Wong kaya disetom gegerku. Wah, iya. Terus piye? Senjaki saka kono ngantemi aku. Terus piye piye? Aku nek tak tinggal nang kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko bancan. Aku ngoyak Antasena, Senjaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong warga darah dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, yo. Ini gak gendong. Wis, Dam. Mergo nek ora tak gendong aku engko ora kasaran. Kaya ngono kuwi aku gak. Ning ati diajar kowe mlayu ana aku diajar Senjaki. Kowe mlayu mlono aku diajar Antasena. Aku mau njing bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno mergo cara. Iki kok ora tekan-tekan to mergo cara. Kok mlorot wae to. Lunyu aku kemringet. Dilap sik. Aku nggawa anduk cilik wergo dara. Gegermu ya manyan ya. Kelunyunan wergo dara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan, oyan. Wah, Antasena. Mati dereng aku ani karo mbahmu. Mateni Antasena mateni. Halo ngapura. Cengengesan. Lendange ora bakoh. Ora ngoso ta. Mulane le nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung neng kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepek ngono. Wah, wis kado ya. Yo. Tau yae. Setyaki dhisik apa entar dhisik? Wah, penak sing ngendi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh. Setyaki tau yae. Oh ya se. Kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca. Modar luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting bet modar luweh. Keseron ora bapak mau lim banting nek mati tenan. Oh.
Isih urip Dimas, isih. Kok ngerti? Wong urip karo mati ki anggere diababi raine dhek mesti bales ngababi. Rasah, Kang. Wis satriya tenanan ngene kaya aku guyon ra apa-apa. Lho. Kondok blekudung selalu kembal semarante. Pripun Kakang Duno? Mundur deh, mundur deh.